iki gelem karo ndorone kuwi. Mau aku tresno karo Kakang Pramastita kok. Dadi nimbang kaya ngene iki awake dhewe piye-piye. Sak bisa awake dhewe kudu bisa nyambut gawe. Pembayar pasti karo ndoro Temenggung kuwi. Nek ngono kuwi kudu ngupaya piye carane kuwi iso mikir awake dhewe bakulan bae. Bakul apa? Bakul manuk. Apa apa piye ngono lho. Jadi kita piye? Ngene bae. Kondo Kakang Soro ki kae yo. Sing gampang ku celak mbon cilikku kae sinten linting udut. Heeh, nggih. Awake kae kon linting awake dhewe sing dodol. Ya awake dhewe sing udut ngono. Awake dhewe sing dodol ning pasar ngono. Ben iso bayar pancet kuwi kan sing tumeng-tunge kuwi. Etuk dhuwit nggo. Nek ora kowe melu dibek bojo. Dibek bojo piye ngaku kuwi karo agimu e. Kaya mulo kuwi. Ya wis aku manut kowe piye carane amrah